kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang pelemper tangga jiwa kalian kembang Jambu Diponirmala. Nggih napa mboten? Kakang rada kados pundi? Alah konangan karo genjik siji iki. Wah, dalah Petro ora iso gagapi menjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa menjane adi Pranmanik ya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan. Ah, das pundi, Dik? Nggih kula piyambak bingung. Pun saniki ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong. Ngoten Kakang. Nggih. Monggo kula aturi blaka. Kita napa ya jenenge? Ulun kula aturi blaka kalian kita. Tetep kuwalik. Panjenenganipun pukulan kula aturi kita. Aduh. Kula aturi blaka kalian ulun. Sakarepmu. Bagong nun. Blaka suta blak kotang terus terang. Waduh. Kata-katane kok kaya ngono to? Kata-katane piye? Aku mau blaka suta blak kotang terus terang. Ngoten ah. Genteong. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Wus. Lah ana wong saru kok. Mengiroke blak kotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae. Nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang Jambu Diponirmala. Yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang. Lho, sebab apa? Sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niku uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten kok. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya. Dume panjenengan Semar urip ning Ngadipada, terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan. Niku jenenge ora kabeh. Monggo sampeyan padha-padha putrane. Modar aku. Sapa? Ora denge kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisa. Pak goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru, ora ana Ismaya, ora ana Teja Mantri. Mlebu ning wetengku kabeh. Cak kok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe antas malang mesti bakal tak putung. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Merga kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakaremu tak wenehi Purbawasesa. Aku kakangne Bathara Guru. Kowe menang gawe geger ning kayangan. Nggih. Lho, kok guyu ngopo? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki entuk masa. Wah, gayamu ora. Bukulun penyarian ketoke seneng nek aku omong terus iki. Iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono. Ulun sotke dadi cacing. Bisa dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ambeng ditempleki nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya apa? Rara. Petra dalem pukul. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsanira pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya?
menawi lepat diagung pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjatung paduka Hyang Adipukulun. Piturut kaya ora dadi ngopo, matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih wale-wale menapa Pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang ngutus? Ah inggih Bapak Semar. Inggih, Bapak Semar nggih Kyai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah sakmangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne sepuh Bathara Guru nggih panjenengan. Niku janjane niku napa ming cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh, bener, Gong. Bapak iki jebul kakangne Bathara Guru. Ah ngopo Bapak dadi kere ning jagat ki? Ngerti dadi dewa, malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakangne Bathara Guru kok ngere nang Karang Kadempel mangan intip kaya banyu. Dikopyok neng weteng. Arene ra ya mamane paling ora roti ya ta. Ning bapak kuwi seneng ngono kae kok. Wah, Semar iki pancen aneh. Lah nggih, nah ngaten kula ngaturaken panuwun. Lah, dene wigatosipun Pukulun, mboten sanes sestunipun bapak menika bingung. Bingung perkara apa? Bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengen bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora, aku iki senengane mbedheki ngono iki kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Lah iya, ndak padha karo ning YouTube. Ngendi? YouTube. YouTube ki sapa? Bakule bakmi. YouTube ki teknologi kok. Kene ra ono YouTube ora. Lajeng lho kok lajeng kowe iki ngopo sing ngendika kono kok iya salahe do ora omong aku omong dhewe sak banjure piye bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrong-magrong papan sing becik sing apik utawa bapak niku pengen bangun omah sing wah luar biasa menika mboten ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin ya lahir ya batin panggesanganipun para kawula uripe para panjenengan masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab ketukulane ya bab ayem tentreme ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sakmangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem mergo kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petro. Nggih. Cobi to. Nek teng pundi-pundi bedaning panembah, bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungkran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten. Karang Kadempel menika bedaning panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalan setunggalipun sing siji ngurmati panembahing sing siji ngurmati panembahing sing siji mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan arang padha regejegan anane ming sayuk rukun matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka tinimbang desa liyane lah terus niate Semar napa tentrem ayeming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok sing jeneng napa-napa niku isone gedhe niku apike saka cilik mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok ngoten iya Petro nggih mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot mengko nek kepleset gak malah gegeblak malah ora apik lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa nang tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar ngono Petro nggih lah ning bareng wonten iku kula sarujuk kula mathuk kula cocok
ning kok terus Semar kendel mawon bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil jane apa Pak ana bab sing abot apa piye nek perkara Prabeya perkara Brana Picis dibutuhake mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak ki dadi pengayomaning Pandhawa bapak ki dadi panakawaning Pandhawa nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa ora Petruk aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabeya ora ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelairane tresna karo bumi wutah gedhe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo Prabeya bangun desa nganggo Prabeya niku entekke dhuwit mengko bangun tanggul terus di napa diborongke lah niku tegese entekke dhuwit ning masyarakate supaya sayuk sayek saeka kapti tetunggalan manunggal ayo to iki apik dienggo dhewe iki becik awake dhewe sing ngrasake mula ayo bareng-bareng padha dibangun ngoten niku arepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget nggih ning kok bapak niku paring pangandikan bapakmu paring pangandikan piye srana iki bisa lancar srana iki bisa rancak kabeh para kawula sak Karang Kadempel bisa ngrasakake ayom ayem tentrem waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon Truk. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi methik Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Pelem Pertangga Jiwa. Niku sing abot teng mriku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Sekar Pelem Pertangga Jiwa. Mongko Jambu Dipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa niku thukule ming neng Kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Sagu munggah Kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah Kayangan mboten iso mergo Kayangan niku munggah gunung Himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak-menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Ndilalah kok Bagong ya saguh. Ha to, Gong? Heeh. Arep kula karo Bagong walu tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu Parang Tritis mesti ngata to? Heeh. Nilai losmen ta kowe ora? Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melocot lho lah. Senengane aja sok buka wadine wiyaga-wiyaga. Ngerti gak aku? Aku mula emoh. Aku liwat Serungga. Ah iya. Arep mampir none Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Lah sak banjure mila suwan kula sampun Bathara Guru menika wonten sukalening penggalih sak mangke paring agungan. Keparenga sak mangke mandhapaken Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala menika kaparingga dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omonga Bathara Guru, omonga si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning Kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, aku sing arep munggah ning Kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate. Ngoten. Ya, Gong. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi ya, Truk. Wah, bapak iki wong sopan wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Yen namung kula ki mawon supados suasanane rada tegang ngoten lho. Pripun? Dipun paringaken apa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kalih Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Terus kene maju tak sebul mbun-bunamu. Nek wis tak sebul mbun-bunamu, kowe munggah ning Kayangan. Nek guru ora meneke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, kowe ngamuka ning Kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arep Manikmaya nggunakake cis trisula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu.
Nah nuwun sewu mula bengi niki kula rada gleleng. Lah niku wis disebul mbun-mbunan kula. Kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang ndawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-mbunane. Wah, Semari banci ndek banci ladan. Iki kok sing dadi korban aku ngono. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani Cis Trisula sing modar kowe. Modar nang kene. Aja kuwatir, Bagong. Wong mati nang kayangan ki jujuk swarga. Wis. Wis truk kowe bali dhewe. Aku tak mati nang kene. Aku ngendikane Bathara Teka iki, hus. Anu Bathara Antarada iki nek mati nang kayangan ki bakal munggah swarga. Wis kowe nang neraka tak idiak sirahmu. Ramit ya, Tru. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike, nek ala ya nyemplung neraka, nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana mati ning kayangan jujuk swarga iku dapusi Bathara Narada. Wah, asem e. Ora tak ngujog lho. Agenge pancen trembelane kok kowe iki. Iki Bathara Narada iki kami tuaning kayangan kok dijak-jok. Ajak ora? Ayo ajak ya wis. Ngono kok geger ora. Ngono Petruk nggih, nyun pangapunten. Namung sedelo kemawon. Mangke menawi sampun paripurna nggihipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan Topa Desa Karangkadempel. Badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng Bapak malah Bapak matur nuwun. Syukur kinarya pusaka wonten ing Karangkadempel Pukulun. Caca muntap lir kinetap duka yayasinipe. Etra kocak mundarandir Idep nyomangolon caka wadanane rombaranang ing Kakang Rodo kados pundi Kakang? Ndara dase tadi. Napa sing kula aturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun. Kula mun jatuh paduka Dipati Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati ning Pandhawa. Lah dalah nyata. Petruk sowan njaluk kembang Plempertangga Jiwa, kembang jambu dipun nirmala. Monggo Purbawaisa nasta paduka Dipati Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten? Nek ora diparingake ya kudu iso nundung Petruk nek diparingaken ya menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka meniki kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sakmangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun tan wurungoki ninten kula menika dewa ingkang banci ndhe banjiladan. Leripun sampun kathah ingkang badhe nyuwun sekar Plempertangga Jiwa miwah sekar jambu dipa nirmala. Mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken menika mangke dados alok ing para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang. Wis monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati lek atur wangsul lan Petruk Kantong Bolong. Ning nganti panjenengan sisip gone paring pangandikan Petruk Kantong Bolong, arep apa kan bocah iki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan ndak kayangan digo jak-jakan dening para panakawan. Petruk dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding sekar Plempertangga Jiwa lan sekar jambu dipun nirmala. Estu Pukulun? Iya Petruk. Nanging luwih becik gandeng sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenten ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ing repat kepanasan, mengko ulun merpeki lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding sekar Plempertangga Jiwa lan sekar jambu dipa nirmala. Oh nggih, siap. Nek pancen kaya ngoten kula niku mboten badhe andhuwa parang pekepan paduka Wang Pukulun Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuhi nenggo wonten ing repat kepanasan sendika kula tak memundur saking Datulaya utawi Bali Martikunda maneh. Ngentosi sak bibaring pepanggihanipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Iya Panakawan Petruk. Menawi ngaten nyuwun pamit Pukulun madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pukulun rada kula nyuwun pamit. Ya Petruk sing ati-ati.
Kulon Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya Petrus sing ati-ati. Kulon Yama Dipati kula nyuwun pamit. Ya Petrus sing ati-ati. Kulon Menarian kula nyuwun pamit. Ya Panakawan sing ati-ati. Sampun Kulon. Kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya Panakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Panakawan Petrus. Piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya. Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petruk mboten patosa nggadaken pengendikanipun Iwang Piklontorodo, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung, tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nanti. Mengkono, nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adipu Kulon paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane ngaten mawon. Luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak merga saka pakatine Petruk awulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambudipa Nirmala kembang Pelempertangga Jiwa mboya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cindhe mban siladan ayo ta nggih mboten iya Bagong nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi Barataya menggaris ngandhapi ki apa menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang Pelempertangga Jiwa kalian kembang Jambudipa Nirmala nggih napa mboten Kakang Rodo kados pundi alah dalah konangan karo wah genjik siji iki wah dalah Petruk ora iso nggagapi menjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa menjane adi Pran Manikmaya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan das pundi di nggih kula piyambak bingung pun saniki ngaten kemawon kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong ngoten Kakang nggih monggo kula aturi blaka kita hus napa ya jenenge ulun kula aturi blaka kalian kita tetep kuwalik panjenenganipun pukulan kula aturi kita aduh kula aturi blaka kalian ulun sakarepmu Bagong nun bloko suto blak kotang terus terang waduh kata-katane kok kaya ngono to kata-katane piye aku mau bloko suto blak kotang terus terang atene genteong Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru sing saru ki sapa kok teko wus ana wong saru omong ngiroke blak kotang terus terang kok saru ora prasaja wae nggih yen to Semar bakal nyuwun Pelempertangga Jiwa wujuding kembang lan kembang Jambudipa Nirmala yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang lho sebab apa sebabe Semar kuwi titah Semar kuwi titah jare kakang panjenengan Kang Mas panjenengan Sang Hyang sapa mau Ismanto Ismaya Ismaya iya lah padha karo Semar niku uripe ning donya ning jane statuse dheke wong KTP-ne we kula delok status dewa ngoten kok niku ateges Semar niku dewa sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya dume panjenengan Semar uripe ning Ngadapada terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan niku jenenge ora kabeh mongko sampeyan padha-padha putrane modar aku sapa ora denge kok dadak omongan ora ya anake sapa ayo anake bapakne sapa embuh Sang Hyang Bathara Tunggal nah Sang Hyang Bathara Tunggal
sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kaya ngene tak dadar. Modal kabeh sisa. Mak goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru. Ora ana Ismaya. Ora ana Teja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe antas malang mesti bakal tak putung. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Merga kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakarmu tak wenehi Purbawasesa. Aku kakangne Bathara Guru, kowe menang gawe geger ning kayangan. Mastu Nomo Sidam Skaring Bawra Langgeng ngilahe ngawi gena Mastu Purnama Sidam. Mastu Iwang Jagat karo Sinam Tandha kawisaning Bisna Panjang kunjung pasir kira jeneng. Ana nggih negari ku ditengkake. Iki malah janturan iki ngapa cah iki? Wah, wong ilahe iki sebutaning para dewa. Aku ya iso nang wong ilahe. Skaring Bawana Langgeng. Sekar Mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah, pukulan tepang kali Gomblo. Sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune lah. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Ngger, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa merga Bagong ki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Garengke luwih kalah tuwa kalawan jeneng kita. Oh, asem. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, non waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka 4. Iya, mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Kok Bagong omongane iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan yang pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyeluan-keluan. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi paturadaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing nganggo 4. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semua. Wah, lah trondolo tenan iki wae sumuk malah aku. Gagas Bagong malah keringetku dreweran ora karo-karuan. Bagong kita aja wani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar, siji Petruk loro Bagong. Nek Petruk ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikekke Sekar Pelem Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Arep dipenek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong. Nang apa enek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men.
yen kita wani kalian para dewa tegese kita bakal cepak pati kita Bagong pancen kuwi sing tak gayo urip ngopo bentino mbayar kreditan wae esuk 2000 awan 2000 sore 2000 uripku ki wis rekoso ciduk wae tak kredit kok lah ciduk kok dikredit iki bangetan lho ya men sak karepku sedeng rusak urung lunas aja wis ngrekoso malah uripe kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan mboten kula nutup ajeng nyuwun keterangan diparinge napa mboten yen diparingke kayangan ayam ayan tentrem yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manik Maya kerubutan para dewa bocah iki ayo suarane kok ya sampeyan ayo sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata yen perlu ya apa dipati kon jabut nyawane Bagong urung jabut nyawa teteki untune jabuti untune sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama sing iso ngobong apa-apa apa rumasamu aku ora gawe ember Bathara Brama metu guyang legane ati mlebes banyune ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong nek ora tak kayangan iki ndak dewa-dewa ora adil bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora trungo ning kayangan metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba ayo bar bopong aku piye kowe Bathara Brama Wedan iki bali meneh ki piye Endra iki gak merucut ki piye apamu kapan kowe lendange tak keslok aku brojol dhewe ayo Bagong sepeleke cang digdaya nek men digendhonge aku digendhonge sok tak tibake dhewe saking kesele kono rono kono trawet tratapan aku padha ayo wani kowe yen pancen wani karo Bathara Brama yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat lah kok ya kaningaya temen lho ya uripku mati nang kene kok mburi kae jurang jero banget arep mlayu karo aku nanti kowe ngapain nangis sih kowe mati karo aku tenan le ketemu Bathara Brama kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong mlayu matamu mburi iki lho jurang iki lho repat kepanasan ki dhuwur gunung dhuwur banget iki jurang arep mlayu nek ndi nek kowe yo nangis yen pangapunten Bu Kulun kula sing nyunaken pangapunten Petruk bali ora bali pripun mboten wonten dalane bali liwat papan to dalan sing bener kondo karo bapakmu Siwa Semar aja ngarepake Sekar Jambu dipun nirmala lan perem pertunggu jiwa walah iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho ya nek men dunek-unekke nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen teantren Bagong Petruk anak kongkon rang rampungi wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru kowe rono ki kowe sowan Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik bali tekan omah ora entuk gawe gabrak apa anak kaya ngono cemarak cangkeme ngono kuwi ya mesti ora aku piye iki nggih pun Mbah mbangane kula wangsul tekan omah ming diunekke bapak wis gong modar nang kene ra apa-apa le mati cah loro diwujudi ya le ora apa-apa wae anakku cilik-cilik ora apa-apa kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempah bojoku ayu ditinggal ya mane-mane man dengkulmu melocot ora
Kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo mati aja. Lah witene wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing pati. Yen maneris manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suralaya. Peluputane titah sing wani geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sapa Gong? Kancamu apa? Kaya kancaku sing parkir nang Imogiri kae, Tru. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Nek kok gereng ya, Kok? Hah? Kok gereng ya? Buta kae, Le. Hah? Buta? Lho sapa ya, Tru? Mengko Pukulun Bathara Kala. Engko nek Pukulun Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kala kabeh, Petruk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis dasan dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak butuh kae tututi takoni sapa kok. Yo. Petruk, kancamu Tru. Ketarane. Engko iki kenal karo kowe. Petruk. Sapa Tru? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene? Mbah aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Lah kok ana tepung ro kowe? Kowe iki senengane ngapusi tenan. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal karo kula lho. Oh ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to. Ngaku wae mulane wingi pitik kuthuk kudu modar kuwi tok cokoti ya ora. Ora. Kok kancamu buta-buta kaya ngono. Medeni Truk ora. Iki lho ana buta teko Truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengke wae ora. Truk. Aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to meneng to. Meneng sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko rak dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku medun saka Karang Kawidodaren. Masa widodari bentuke kaya ngene? Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim Gong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Ora serial TV ora. Sapa itu? Petruk Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Ditututi awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk. Walah. Begawan Salontara. Iya.
Bapak. Iya. Ceruk. Ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Petruk. Kok iso dadi Petruk? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa ya, Truk? Kowe tak critani Yoga aja lara ati, ha? Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, mula pedote kok endi? Maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur. Anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Mansih apa Asih? Nek Mansih tepung aku klawer to, udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Salantara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, lah ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak sampean pun ngerti kalih penangise ati kula. Petruk, nun. Kowe aja wedi, kowe leren nggonmu njaluk sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo tak singkirke aja melu-melu. Gandharwa Raja Bali Salantara, nggih Pukulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe gendhak sikara dhateng anak kula. Kula mboten mentala nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja, kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Salantara Pukulun Yamadipati ya kowe ngorak-arik para dewa ora minggat jebol nyawamu mangsa bisa ngrawat tinjung akhirat nyawamu. Monggo Ratri Medjaya dateng pun Gandharwa Raja Bali.
iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane, to. Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya Madipati iki piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana wedukane Iwang Wulun Bathara Guru. Mati tenan memengethak-ethak iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengethak-ethak. Ayo wong tok tak jambak tak pejet kala menjinge kan. Enggak kemudar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak terus. Aduh, oh urip. Bagong ngetan. Tangan-tanganake. Genah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Kuwi kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane ra. Kok diplintir. Padake gawe ntonto. Woi, adalah wakayanganmu rahmat. Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima kencang warudaya mak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandhara Raja Bali wonten dawuh Wulun. Lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk? Akeh sangganing para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus. Padha golek papan pendhelikan awit wedi kelawan pengamu ing Salantara. Iye. Manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane, angka loro rusuh ana bojone, angka telu rusuh ana anake. Wis dibakal muntap. Inggih. Mula jeneng mokal. Petruk ki atmaja kita. Petruk ki anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu, mula ora jeneng mokal yen to kita mbailani karo Petruk Kantong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandhara Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, Wulun. Sartane Petruk Kantong Bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada, ulun jarwani jati ning lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata, wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun.
Lah iki saya ngombro-ombro pakartine Hyang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Hyang Pilu Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Bu Kulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karakadempel. Oh iya, ngestaken jauh. Ya monggo tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Hyang Jagat Girinata. Nggih, ngestaken dawuh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Pulun. Ya, ya wis karya slamet ya Petruk. Bali ana Marcapada. Nggih, ngestakaken dawuh. Iki nek ora gawe geger ngawal ah. Ngopo e, Gong? Jare tak tarani Rafia e. Mula mabur tiba neh. Wah, trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangane dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medhun meneh. Ah, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Ha, kurang ajar to iki. Gong wis Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel eling ngangkat, Truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, ngono wae. Gur talene ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo bakal. Ayo, ayo, ayo tangane arep ngapa kowe. Wis to Gondara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Kuto Pandhawa tata gati Wisraya Siang nyoma wingis-wingis tuta mangolir guwa sela mangling tutu mengolir guwa sela mangling Petruk dalem Pak Bagong dalem Pak wis bapakku ana ngaku kok ya ora apa-apa Petruk wis kowe bali kandha karo Semar apa sing dingendikake dening Hyang Pikulun Naroda aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Hyang Pikulun Jatimurti sing napa malih nggih Pak ketemu kalih kula niku kangen kalih bapak sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petruk kok malah diomongke lho liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mongko aku iso ketemu karo kowe Petruk Agung mugi ngayomana marang praja ing Ngamarta saisinipun Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing praja Ngamarta Rayi Paduka ngaturaken pasegan panakrami Koko Prabu. Yai. Sampun kula tamya karya bombong raos sing manahipun ing Ngaraka ing Ndrawati. Atur udyastawanipun ing Ngaraka kewala kula aturi nampi kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Krasna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Perkudara tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Sena ya tak gegem dadiake jimat Koko Prabu katuturan pinarak ingkang langkung sekeca ya ya Arjuna kaya wis ora penak praptanipun Kakang ing praja Ngamarta Dimas kadangipun Kakang Yai Madukara Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk Yai kembar tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Kebat Tampanana iki kula pundi nggo jimat nggih kula pundi nggo jimat arepe Koko Prabu
Yayi. Sumangka anggenipun ing Raka ngabiyantul ngersa Paduka Yayi Prabu jumbuh. Kalanawala ingkang sampun kula tampi bilih kelenggan sak mangke. Paduka Yayi Prabu kepareng amiji sowanipun ing Raka Indrawati. Wonten menapa Yayi? Mugi hamba bareng ingkang sejati tumrap ing Raka Indraraka. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika Paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Koko Prabu wonten timbalan. Wale-wale menapa? Estunipun anggen kula ngrawuhaken Paduka Kanjeng Koko Prabu amboyongi wonten Praja Ngamarta. Sayekti namung badhe munjuk atur menapa Koko Prabu sampun ngawuningani dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata. Babagan menapa? Mboten sanes kejawi namung Kakang Semar Badranaya inggih Panakawaning Ngamarta. Pulu cumbuning para Pandhawa. Umbyake ngakathah aturipun para kawula sami leraosan bilih Kakang Semar Badranaya nedya miwiti ambangun desa utaminipun Karang Kadempel. Koko Prabu nyatanipun Kyai Semar minangka dados pamomonging para Pandhawa. Bebasanipun Pandhawa sak mangke saged mukti ngawibawa Nyakrawati Mbahudendha wonten ing Praja Ngamarta. Menika ugi krana panggula wentahing Kyai Semar Badranaya menawi ngantos Kakang Semar darbi gegayuhan ingkang kados mekaten mongko para Pandhawa semunipun muta tuli ing kawontenanipun Kyai Semar mangke doh nyana cerak nyana kathah ingkang sami mestani Pandhawa sak mangke boten nedya males dhateng dharma bektinipun Kakang Nayantaka. Koko Prabu Yayi pangandika Paduka mekaten menika kala wau apan kepara nyata lan saestu Linadan Semar menika namung derajate ngaceplik. Semar menika namung Panakawan nanging ageng lelabetanipun tumrap para Pandhawa. Mila menawi wonten krenteking penggalih Paduka Yayi Prabu nedya bantu dhateng Kyai Semar Badranaya kula sanget sarujuk miwah rumajeng dhateng kersa Paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Kresna kakangku Werkudara piye? ngendikaning barep mau pancen wis arembug karo adimu Jodipati lan aku wis maturake akeh lawan barep kakangku. Ya senadyan dina samengko Pandhawa wis mukti ngawibawa minangka dadi satriyaning Praja Ngamarta nanging aku matur lawan barep kakangku tak jaluk aja nganti lali marang labuhaning Semar, aja nganti lali marang apa sing wis ditindakake dening Depol ya Semar Badranaya. Bebasan ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, kabeh dilakoni kanggo kamulyaning Pandhawa. Monggo Semar ora nate darbi milik apa-apa. Semar ora daluk leliru apa wae tumrap barep kakangku. Mula wis jamak lumrah yen to Semar duwe gawe, Pandhawa ora bakal keri. Pandhawa nedya sabiyantu lawan Semar. Mula rawe Kresna kakangku negara Ngamarta. Sejatine wong bakal diganti dening barep kakangku tedak marang Karang Kadempel nanjihke marang kahanane Semar. Yen pancen Semar butuhake Prabeya yen perlu aja metu saka Semar nanging Werkudara Janaka kembar sago nambak kekurangane Semar mari bakal bangun desa mau. Kresna kakangku. Kresna sinayang manggulung mintonaken Dewi Kramanira kang mimitiran ing asta ing Yayi menapa aturipun Werkudara menika kala wau jumbuh kan penggalih Paduka apan mboten klentu Koko Prabu. Inggih aturipun Werkudara menika kala wau amakli dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta. Menawi tetela mekaten benjang ngetosi menapa sak menika ngentosi menapa monggo dinten samangke dipun gelak lampahipun prapteng Karang Kadempel. Monggo Koko Prabu kula kantun nderek Werkudara aja keri. Ya aku nderek Kresna kakangku. Semono Janaka luwe-luwe siadi aja nganti keri. Sabab Semar lan anak-anak iki ora tate pisah lawan Arjuna. Koko Prabu menapa dados dawuh Paduka badhe nglestaken
nek kula Sedewa Yutuna tindak ing kadangku ing Ngamarta menapa ning Karang Kadempel sawi Ka Prabu kula dherekaken monggo Ka Prabu kula dherekaken monggo Ka Prabu serangan kanging rayi Ngamarta Perkudara nggih yen ora nitih kreta utawa titian liyane Yai Darmaji gendongen supaya enggal prapta Karang Kadempel tresna kakangku pun kakang kak liwat Dirgantara sinambini tipriksa marang kane negara Ngamarta yo ayo barep kakangku Perkudara adiku cabagus ayo Yayi prapteng Karang Kadempel Dimas sinayeng manglung mintonaken dewi ramanira kanggo mitir kang mitirane ngastoane ngasto ndatosaken kagat raos sing manahipun ingkang wayah pukulun teka menika Iwang Pikulun Jatimurti ingkang nganglang jagat nyaya Kresna ulun ingkang nganglang bawana kula ngaturaken sembah mahbekti kula kunjuk pukulun nyaya ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun nampanana kula pun dinggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan mengko suraos kados pundi jagat mboten gonjang ganjing teka padeka pukulun nganglang bawana sepisan netepi marang kewajibaning nalindraning para Jawata ingkang kudu tansah nitipriksa marang mubah musik ing jagat niki dene angka 2 nggon ulun ninggal Suralaya sayekti bakal tumuju ning Karang Kadempel lho tumuju wonten ing Karang Kadempel iya pancen mengkono kepasang Yogya katujuh ing ngene pulun lampahipun ing wayah menika ugi badhe tumuju dhateng Karang Kadempel mbuktekaken dhateng Ombyai Ngakata ingkang sami nyebataken bilih Kyai Semar badhe mbangun desa
Kresna kula maring dawuh kita prapta karang kadempel wigatine niat kula namung ngambebantu dhateng bot repotipun Kyai Semar. Apa ingkang bakal kita lakoni mau apa tumrap kita wis bener. Lho. Liripun ngados pundi kula paring dawuh mekaten. Kresna. Pandhawa kuwi tanpa nata Ndarawati ora bakal bisa mukti kaya wektu dina iki. Semono uga Pandhawa tanpa Semar uga ora bakal kaya ngene kahananing para Pandhawa. Mula sejatine Pandhawa kuwi darepi kekuatan loro, siji Nata Ndarawati, loro Semar Badranaya. Mula Pandhawa tansah kalising ngrubeda, kalising sambikala lan ora kena dikrenah dening sapa wae. Jalaran Pandhawa tansah sumandhing kelawan Sang Hyang Suman lan Kakang Bathara Ismaya. Nanging wektu dina iki saka pitunganing panjenengan ulun, lha kok saya malang kadhak tingkah polaing Kakang Ismaya ngasorake marang Sang Hyang Bathara Wisnu ketitik bola-bali Kyai Semar ya Kakang Ismaya duwe niat sarta duwe gegayuhan ingkang semune saka petungan ulun bakal ngembari marang panguwasaning Bathara Guru. Apa to sababe ulun paring dawuh kaya mengkono? Sabab wis akeh ingkang padha dinger kiblate dening Semar mboya nyembah marang ulun nanging kabeh padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Kanthi kaya mengkono, nggone Semar bakal mbangun desa kuwi tumrap ulun saya manjila kekarepaning Kyai Semar. Nggone kepengin ngembari marang panguwasa ulun. Dene tumrap kita Kresna. Lamun kita kendelan wae ora budidaya supaya gagar Semar nggone mbangun desa. Sayekti kanthi cara mengkono Semar uga bakal ngasorake perbawaning Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang anyalira marang kita Kresna. Lamun saya suwe saya sewi saya menjila kekuataning Ismaya tan wurunga Pandhawa saya sumuyut marang Ismaya ing kono Wisnu bakal ditinggal dening para Pandhawa. Yen Wisnu ditinggal dening para Pandhawa banjur apa kewajibaning Wisnu tanana liya kejaba mung mranata jagat mongko kita mranata jagat andum katetreman ingkang minangka dadi cucuking jemparing sarta lakune ya para Pandhawa. Yen Kresna kelangan para Pandhawa bebasan sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran ora ana gunane apa-apa Nata Ndarawati. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Lah menawi ngaten lajeng tinarbuka manah kula. Jebule ngemesinipun kula menika mboten nambah bantu dhateng Kyai Semar ingkang saya dangu badhe ngasoraken perbawanipun Nata Ndarawati. Lah yen wis kita eling ulun melu seneng. Lajeng salajengipun kados pundi ulun? Ulun ora bakal sak jarwa kelawan jeneng kita. Ayo. Ndak kanthi ewang-ewang ngono. Eyangmu ing Suralaya njugarake Semar nggone bakal mbangun desa. Ulun bakal pinanggih kelawan Semar dene jeneng kita carane kepiye? Ulun percaya kita nalindra ingkang pinter mestine bisa ngulir budi ngasah kadewasan kita pribadi Kresna. Ringah jonggo ringe tutuk mengolir kuasela manglen lir sartula wikri kita latala kaya dijajal karo Hyang Pikulun Bathara Guru. Caramu piye Kresna mbok menawa kowe bisa ngulir budi ngasah kadewasan?
ulun ora bakal nuntun kalawan karep kita ya. Hak betung-betung bener apa ngendikane Hyang Pikulun Bathara Guru laku dadi tekan semono niate Semar Badranaya. Nggone tansah kepengin golek rai ana ngareping para Pandhawa. Oh, ladalah. Aku ingkang bakal gawe rusak ana ing Karang Kadempel aja kelakon kasempatan pendang kamu wis Semar. Pikulun Narada dawuh kaliyan kula Petruk, aja nganti kowe sak pejagong karo Hyang Pikulun Bathara Guru awit iki ana niat sing ora prayoga saka Hyang Pikulun Jatimurti. Mula kowe mulya. Mulya. Merga nadyan kowe mulih tekan Karang Kadempel, mongko Hyang Pikulun Jagat Girinata bakal rawuh ana ing Karang Kadempel. Merga saka penemune Hyang Pikulun Jatimurti, apa sing dirindakake bapakmu mau dianggep padha karo bakal nguasani sarta ngembari marang panguwasaning para dewa. Ngaten Pak dawuhipun Hyang Pikulun Narada. Samareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dereng paripurna aturipun kula Petruk kantong bolong nalika semanten kunjuk kersaning Hyang Semar Badranaya dadak sakoling mangking timyup saking dirgantara nunggirahipun Sang Hyang Pikulun Jatimurti wonten ing Karang Kadempel kagiat kadrawekasan Lurah Nayantaka wau. Samareka den prayitna semuriris eka balik Pandhita kang nyare wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Manik Maya inggih Kakang Ismaya kula ingkang sowan lah kok bener ature Petruk durung rampung Petruk mene matur kelawan aku yen to Hyang Pikulun Bathara Guru ya isi Manik Maya bakale rawuh ning Karang Kadempel. Padha slamet Manik Maya. Pinayunganing kawidadan sowan kula Kakang Ismaya. Kula ngaturaken sembah kula kunjuk. Iya tak tampa. Eneng apa, ha? Apa kowe nglarapake penjaluke kakangmu? Apa kowe ngaturake apa sing wis ndak aturake lumantar Petruk kantong bolong? Kakang Ismaya sowan kula wonten ing Karang Kadempel sayekti namung badhe nanting dhateng penggalih ndika Kakang. Nanting bab apa? Menawi Kakang semunipun boten trimah kula menika dados nalindraning para Jawata. Tuwin Kakang Ismaya badhe kepengin lenggah dampar wonten ing Sela Kandawaru Binangun. Kula aturi prasaja kemawon boten kanthi sarana kados mekaten. Kayiwangan dipun orak-arik dening Petruk menapa dene Bagong. Ing atasipun namung jalma wantah tur dasaripun derajatipun namung kawula teka wantun nyamah dhateng asmaning kadewatan
langkung-langkung Kakang Ismaya menika prisa bilih Sekar Plempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipanirmala menika upamiya dawah sakmangke boten dawah wonten ing Madyapada krana menika kewajibanipun para Jawata teka Kakang Ismaya anggenipun sampun lampah dados titah sewantah badhe nyuwun Sekar Pertangga Jiwa lan Dipanirmala menika mengku suraos kados pundi sami kemawon Kakang Ismaya menika ngasoraken drajating kadewatan sami kemawon Kakang Ismaya menika badhe ngasoraken dhateng kalendranipun ingkang rayipun Manikmaya kanthi cara mekaten kula mboten narimakaken ing atasipun namung badhe mangun desa kemawon teka kanthi syarat srana ingkang asalipun saking Kayiwangan menika mboten sagedipun tampi kanthi nalar kamanungsan ingkang ganep Kakang Ismaya lah kok tekan semono nggonmu mikir upama aku kuwi gelem dadi dewa upama aku gelem dadi Jawata ning Kayangan mestine ora kowe sing dadi ratu ning Kayangan mengeneng loro antaraning aku apa Kakang Teja Mantri neng kowe mesti pendak-pendak ngluputke dulurmu tuwa pendak-pendak ngluputke aku niatku rak mung kepengin bangun desa iki ada parane saka Kayiwangan aku malah tok senggo areng ngembari marang panguwasaning dewa kuwi terus aku kuwi apa coba aku tak takon aku kuwi rumangsane ming titah wong dene ana sing ngelokke yen to Semar kuwi titising Ismaya monggo aku ora rumangsa dadi titising dewa lehku dadi menungsa ya tak lakoni kanthi ikhlas aku mung kepengin duwe niat apa pancen adhiku lanang ki isih eling karo kakangne apa ora ing atase aku ki mung ngilih utawa kepengin njaluk wujuding kembang saka Plempertangga Jiwa lan kembang saka Jambu Dipanirmala mongko kembang kuwi ora saben-saben ming pisan nggone tukul ning bola bali merga Plempertangga Jiwa lan Jambu Dipanirmala kuwi pangananing para dewa saben ngembang tukul dadi woh kuwi dadi dhaharaning para Jawata lah kok dadi aku ming nempel pisan wae malah mbok arani sing ora-ora malah mbok arani sing werna-werna dikira aku ngembari marang panguwasaning dewa mbok anggap aku pengin dadi ratu ning Kayangan wah ora guru ora Manikmaya nadan uripku kaya ngene iki aku wis urip tentrem nadan uripku ming sarwa sekeng aku wis kepenak nah nyatanipun Kyai Semar utawi Kakang Ismaya nggadahi sloga ing kados mekaten apa aku kleru apa aku luput yen aku kuwi tilas dewa kepengin iso ngrasake kanikmataning kadewatan srana aku njaluk Sekar Plempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipanirmala apa aku kleru apa kuwi ngurangi kayamu apa kuwi ngurangi derajatmu apa kuwi ngurangi wibawamu ning Kayiwangan lah nek kowe ndek pakarti kaya mengkono kuwi janjane ora kok perkara aku njaluk Sekar Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipanirmala sing marai wibawamu asor ning merga gedhoanmu merga kelakuanmu sing kaya ngono kuwi kowe wong cethil kowe dewa sing ora iso andum karo kulawargamu kowe Bathara Guru ora sandadak kokian gunem tanpa guna niatmu piye Kakang Ismaya aku mung kari manut apa pancen kudu taker marus mulang tatu wah lah kok kaya ngono ucapmu kowe karo aku ki sedulur kowe ki adhiku ya nadan derajate beda apa ora sawu dina ning atase ming perkara kaya ngono lah kok dadi kowe saiki sugal ucapmu ora nganggo tata krama ora peduli kena tau pamake lamun Ismaya isih urip ana ing jagat ora bakal langgeng Manikmaya nggone dadi nalindra sarta ora bakal tentrem nggonku dadi dewaning para dewa mangreh para titah ana ing Janaloka mula wektu dina iki ora gelem urungake kersaning Kakang Ismaya rupak wani jembar wani padhangane wani petengane apa meneh setan alas kowe Bapak
bapak iki biasane sabar kaya dadi kaya ngono ya, Tru. Wah, lah kok Bathara Guru kok diuncali sikil untung iso endo. Sandale ngenengi ndasku kowe. Sandale sapa? Sandale bapak penyakit tenan kok. Mongko tekleke. Wah, lah kowe. Kiye apike to kiye. Antil sisan kowe. Wis ngancing iki. Wis piye kae? Wis men, nek cara aku nengke wae wis ben. Wis kok menang sapa? Didelok sisan, Tru. Bathara Guru karo Semar iki nek digdaya sapa? Nek digdaya Semar, kowe kan aku gleleng, Tru. Ha wis karepmu, Gong. Ayo. Mastu nama sidam skaring bawana langgeng. Mula ta mula kayiwangan hawa panas ingkang kagila-gila. Jebul Manikmaya nerak pacak nerajang perbatang. Ismaya ora bisa meper mubal babaling kanemurkan. Putulun. Putulun sakarone padha sirepen kamurkan kita Putulun. Manikmaya wonten dawuh Pukulun Ismaya kula ingkang mestine sira kuwi tinemu werda nggih kita tinemu tuwa kudune bisa meper mubal babaling kanepson. Manikmaya kita ingkang tinemu taruna aja gampang kebrungut marang panyakra bawa ingkang boya bener. Ismaya kuwi wis nerima tansah nampa marang apa ingkang dadi kewajibane nggone urip ning alam padang minangka dadi pamomong. Lah kok dadi ming kepengin wujuding sekar pelempertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala. Teka kita malah ndakwa kalawan Ismaya ingkang ora-ora. Sinenggusi Ismaya bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Manikmaya lamun nduk nalika semana kita kuwi ora tumbak cucukan kelawan Pukulun Bathara Tunggal ya wong atuwa kita sayekti ingkang dadi nalindra ning kayiwangan dudu kita nanging antraning loro Semar Upawata Teja Mantri nanging gandeng kita ingkang sak temene duwe niat kepengin dadi nalindraning para jawata wekasan kita adul-adul kelawan wong atuwa kita Sang Hyang Tunggal wekasan Ismaya lan Teja Mantri kudu nandhang papa cintraka kaya mengkene iki merga saka pradul kita lawan wong atuwa kita. Apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan kadang-kadang werda kita Manikmaya. Waduh, Truk. Ana cah cilik gleleng ya, Truk. Ah kok gleleng misah Semar karo Bathara Guru ki. Semar ya ndodok nglumpruk. Bathara Guru ya sedheku. Sapa to? Bagong ki ngawur ora. Sapa ya? Sang Hyang Wenang. Kelas pira? Kelas pira jenggono kuwi? Iki dewa. Masa? Kayak ki dewa. Ah kayak ki. Oh iki wis ora. Kok ngono iki dewa? Waduh ya. Landana nek kae nyemelangi tenan, Gong. Awan ndodok nang kene. Oh iya. Rasah nyuwara. Ora. Nyuwara ditenono kowe mah disotke. Bagong iki pancen setan ora.
Dengkulmu kowe. Nggih pukulun sedaya kalepatan kula Ki Agung Pangaksami. Paringna Sekar Pelemper Tangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala. Aturna marang kadang kita Ismaya. Inggih pukulun. Kita bali marang Kayiwangan. Lamun kita ngiri godha kakarepaning Semar, aja takon dosa ulun ingkang bakal paring pidana kelawan jeneng kita. Inggih pukulun istakaken dawuh. Kakang Ismaya monggo klaturi nampi Sekar menika. Guru aku njaluk ngapura. Nek ana luputku ya guru kula ingkang nyuwun pangapunten. Sasampunipun kula ngaturaken Sekar kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, sing ati-ati Ismaya. Ismaya, kula wonten dawuh. Nyata nadyan wujud drajating Panakawan nanging kita lantip panggraitane. Teka kita bisa weruh lan kahanan ingkang saknyatane. Nggih. Sekar Pelemper Tangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala. Iki krana uncating dewaning Buga Sang Hyang Pikulun Bathari Sri. Ingkang mapan lan cumandha ana ing Kayiwangan dina samengko wis kundur marang Praja ing Ngamarta. Mugi-mugi sageta mandi ngendikanipun Hyang Ibu kula nasih prana. Marikoten marayitna semurire seka balik titiyane Kakang Semar. Aku ingkang sowan. Matur nuwun, Den. Ndara Punta, Ndara Werkudara. Ya Semar. Iya Kakang Semar. Enten apa? Kabar sing tak tampa Kakang Semar bakal mbangun desa. Nggih. Apa pancen bener mengkono? Nggih, leres. Malah niki pun kula wiwiti srana kula wis entuk syarat srana. Syarat sranane apa Kyai Semar? Wujudipun Sekar Pertangga Jiwa lan Sekar Dipa Nirmala. Kuwi apa Kyai Semar? Niku sesingidanipun Hyang Pikulun Bathari Sri. Dewaning Buga sing sawetawis ninggal Praja Ngamarta ning para Pandhawa boten sami tanggap. Namung sak mangke sampun kundur wonten negari Ngamarta. Mengkono Kyai Semar. Nggih. Yen to pancen mengkono aku ngaturake panuringking tanpa pepindhan Kyai Semar. Biak. Petruk ngapa? Matur ngersanipun Bapak Semar. Iya. Sewu lepatan Ki Agung Pangaksami. Ora dadi ngopo. Amit ngaturaken tepah Siti Sepul. Binuntulen koron klopo. Apun ta mbila wonten lepat kula nggih krungu jatur sanipun Bapak Semar. Iya ge wis. Nalika semanten kula jagi wonten tapel wates. Tapel wates ngendi? Karang Kadempel. Dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono, Pak. Nang apa Petruk? Wonten buta ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara goleki sampeyan jarene ndi Semar gerak-gerake sing jeneng Semar Badranaya Werkudara Janaka aja kaya bocah cilik.
Jang kancing langit kelap-lapaton Lirkin sanging risang mawe gandrung Ladala Soboy Raden Janaka piranganing Pandhawa kowe sapa Degya kala jajal werka ya ana wigati apa dawing dewa kudu mangan daginge Semar pecah siramu ayo kok asline kaya udu buta to kan. Wong kudune tandung tang tang nundun tang tandung tang tang nundun tandung tang tang jleng dadak nek guntok kok ngene kok tang tang nundun tang tang nundun kok ora rampung-rampung. Kaya ora ngerti budaya. Kaya ora ngerti jem-jeman. Oh, andake Semar ora. Geger, Pak. Oh, piye? Ndara Werkudara Ndara Janaka kalah. Ayo. Pak. Oh, piye? Ndara Janaka karo Ndara Werkudara kalah. Ah, terus iki mungsuhe sapa? Butane gedhe banget. Ngamuk, gulung-gulung kaya ngono sawah tegar rusak kabeh. Wah. Ham. Oh, demet ki. Turu to. Bagong gugah bapakne digetak ben mangkel aku wis kaya ngene kok malah turu Petro butane ndi kae lho tak deloke Semarika den mrayitna semuriris seka balik titiyani Gandayani buta kae ora galak Ndara Werkudara dicokot Ndara Janaka dicokot ora galak iki. Kae mungsuhe Sinuwun Puntadewa. Terus Sinuwun Puntadewa kon nyembah buta kae. Kon pasrah pati urip. Mengko rak buta kae kalah. Apa iya, Pak? Domongi kok. Dawi bapak iya Petruk piye ken perang sapa sampean aku ora iso perang Petruk sampean mboten perang ming cukup lenggah terus buta nika ngamuk disembah aku nggih pun gawe selak adem banget iki
Angine mabus wonten wateng balung mak cekot-cekot-cekot. Bisa kacat pun gak wis. Ayo ndak serak jenenge adem. Wong edan ora tak maju. Nggih. Apa Prabu Puntadewa. Kowe sapa? Aku Jajal Werka. Jajal Werka. Iya. Ayo di Semar Badranaya. Tak cekel bakal tanggo ganjel isi ning wadukku. Jajal Werka yen to pancen arep mateni kelawan Semar. Ternyatane Semar kuwi Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Yen to Pandhawa kelangan Kakang Semar, pepes bayu kang tapis ora bakal duwe kekuatan. Mula tinimbang Semar ingkang tekaning pati aluwung Puntadewa sakadang ingkang mbok sirnakake. Ikhlas karo nyawamu. Ora ikhlas sebab apa? Mapan tak gagrak dadi isen-isen ning wadukku. Namung sadurunge kepareng aku ngaturake sembahku marang panjenenganing Sinuwun Prabu Jajal Werka. Iya ming sampeyan ingkang bisa nyiwargake kelawan patining Puntadewa Sinuwun. Waduh mati aku. Koko Prabu inggih Yayi. Kenging menapa paduka ingkang wujud raseksa. Krana nami panjenenganipun Iwang Jatimurti menapa ing dados gegayanipun Semar menika kedah nampi cobi. Nyatanipun kula ingkang kadhapuk supados dados pacobaning Kyai Semar. Lah kok jebul malah para Pandhawa ingkang saged nyingkiraken pacoban wujud ingkang Raka Indrawati. Setemah kula wangsul kok wujud kaya wingi uni. Inggih Koko Prabu. Apa niatipun Semar Badranaya menika kandhas dumugi ning Batus? Mboten nggadahi niat menapa-menapa kejawi amung ngambangun desa Karangkadempel. Yai, wonten dawuh. Maitra mekaten kliyanana kula manunggal wonten ing Karangkadempel. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Dene ndara-ndara kula sampun sami ngestreni anggen kula miwiti mbangun desa Karangkadempel. Iya Kyai Semar. Krana kuncaraning desa Karangkadempel bakalan nyembuh wibawaning Ratu Ngamarta. Semono uga aku Kyai. Sing gedhe pangapuramu yen aku mau mung dinawan dening Wang Pikulun Jatimurti. Nggih. Kula wis ngertos. Sekar Pelemper Tangga Jiwa lan Sekar Jambudipun Nirmala jebul dados papan pandhelikanipun Sang Hyang Pikulun Bathari Sri anggenipun uncat sawetawis saking negari Ngamarta. Samangke sampun kondur wonten negari Ngamarta. Karangkadempel ingkang kinarya marga tindaking Bathari Sri wekasana mangsawang dhewe Ndara Reja mulya napa sing ditancepake isa tukul ngrembaka woh-wohane. Iya Kyai Semar. Mula gandeng sedaya sampun paripurna. Nek wonten lepatipun ingkang abdipun Semar kula nyuwun pangapunten. Kinarya sesanti Sura Sudira Jane Kang Ret Suh Brasta kaliyan kula Darmastuti rahayu samya makarya rahayu ing samya pinanggih. Kula nyuwun pangapunten nek enten lepat kula pribadi lan kanca-kanca anggenipun atur pasugatan dalu menika Ndara.